Omah 2 lantai, kamare ono telu regone murah pol sik 300 jutaan. Lokasi ini kur, nak selempit Kedamaian, cidak pintu tol, cidak rumah sakit, cidak jalan raya. Toko jalan raya cuma 3 menit aja. Nek masalah tonggo sepino tonggo Ica, engko dikira tonggoan karo demit ae ambek arek-arek. Wis akeh tonggoe lho. Omah yo mbowois ngene ya rek yo. Apa maneh dikei pager kanopi, wis talah. Mbowois. Lah iki pager karo kanopi iki sebenarnya nggak free rek yo. Ono penambahan dewe. Cuma nek awakmu pengen free, wis langsung disurvei ae. Engko tak jelasno untuk masalah rego lebih detail. Nah, fasa depannya omae koyo ngene iki. Karpote yo wis gede, mobilmu gak keudanan, gak kepanasan. Nduk kene yo tak kei taman yo. Sing minimalis modern, wis tak kei wit ngene iki rek yo. Aja ngomong wit iki ono poconge. Engko arek-arek gatel. Wong wit sik cilik ngomong ono pocong, ono dalbo, ono gundurwo kabeh disebut, heran aku karo arek-arek. Oh, wis ono apa? Keramik sing super gede ngene iki nduk kene nih. Nah, langsung nang jero ae cak yo. Kusene nggae kusen almini. Jendelane nggae sakura. Nah, terus pintunya kupu tarung. Langsung mlebu cak. Lho, ruang tamu nih nduk kene, langsung los mendukur. Plafonnya drop ceiling wis tak lampu hias ngono iku rek yo. Oh, koyo omahe Rapunzel iki. Nah, ono musolane nduk kene. Oh, cak, iki musola, tempat ibadah nih karo musola yo. Bagi yang beragama non muslim bisa dibuat tempat karaoke. Kari ngeki lawang tok. Lah, terus nduk mburi kene iki ono dapur. Loh, banyune melimpah yo. Loh, ono dapure. Terus tak sepilno kene cak, kamar pertama. Kamar pertama, wih gede, anak jendelane, ngerti dhewe kan gaya apa? Kena go iclik, tapi aja lali ditukono gorden. Nek ngerti gorden, sarungi bojomu suwen. Nang mburi kene iki, ana pintu sing iso tembus nang kamar mandi. Iki ana kamar mandi lho kene ya, kloset wis kloset duduk. Lho, wis keramikan nanti rembes-rembes, plafone ya wis PVC rek ya Mas yo. Kamar mandi lho kene ana tempat gawe wudu, gawe esuk, gawe umba-umba, soalnya ndokure langsung elos. Delok langit yo. Langsung nang lantai 2. Loh, lantai 2 niki gak permanen yo rek yo. Iso dibongkar pasang iki yo. Loh, delok enggak? Kayak panggung New Palapa. Nah, langsung mendukur cak. Masih ini kuat rek yo. Nah, mendukur iki ono 2 kamar. Nah, iki ono kamar kedua. Yo. Loh, langsung delok pemandangan perumahan. Soalnya iki lokasi ini nduk mburine perumahan. Terus nduk kene iki ono jendela sing gede yo, tapi aja lali kok ono gorden. Iki langsung iso ndelok pemandangan isor. Nang kene cak, kamar ketiga. Sik talak iki iso digawe kamar, iso digawe ruang iku rek yo. Ruang keluarga tapi kena digawe kamar rek yo. Dadi kamar iki ono loro sebenere. Telu iki, ngono lho rek yo. Loh, wis rek yo, ono lampu hias ngene iki, ono ngene iki langsung pemandangan jendela-jendela ngene iki rek yo. Omah iki regane 300 jutaan, info lebih jelas langsung WA rek ya, gak usah sungkan, gak usah izin. Ukurannya piro cak? 5 apa 6 cak? Ukurannya 5 kali 12 tanah. Wis ngono info toko aku, nek pengen takut-takut apa pengen survei lokasi langsung WA nomor ono bio profil. Tak tunggu seranganmu. Oh iya, iki lokasi ini nduk Selempit Kedamaian. Kok wedine aku lali jelasno awale. Wis ngono ya. Urip sama-sama aku lagi di Sarko, bye-bye.